Ing
aja leli ao wen eli eli niki sule kula aja dianggep sepele loro gondelane kiwa tengen kula mboten milu ora kuwi kok aku gur kelingan kiwa tengen ki mau amung ati tansah go deli kedua lolo weng yen dadi lara gelo jo sedih rinten dalu Mas tau mampir Mas boten ketok-ketoken kewala ngenti-henti besok apa bakal bali mrene saben sore yen bali bejo
kompak tampilan perdana lalatan Surakarta Hadiningrat. Dasare sinengguyung kanca-kanca audio sound system sing tanpa enek baneke. Tegese muni banter ning ora mbrebeki, ora nggawa gangsir. Jan semeleh. Audio sound system oh prima kan. Pilihanku mripat biru
cetek siok mrengwek memi becik nganti koprak sojo yen to isih nganggep bojo eling yen tuwa laletiku kurang apa mbok yo aja pijar nasu tak jaluk sing padha
rasaku, jai warna
Son pekat kula kengken
dadi salat dadi jagake agama limang wektu lima waktu kudu tansah dijaga nganti istiqomah lan sing mukminah luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayang ningatake tindak mungkar maghrib lan isya cangkepe prayogan iki tambah salat sunae aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga dadi Salat dadi jagake agama limang wektu lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing mukminah luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayang ningatake tindak mungkar maghrib lan isya cangkepe prayogan iki tambah salat sunae aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedhewa sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga sun takon wartani reki dasare bar nampa 200 ngopi rokoke kudu garam filter sip janji-janjiku eling sumadot asing tias ingsun Pak Memet Pak Nimasing Sunarto Buati. prasopo sineksenan bumi langit tangi sing tias ngenteni padang bulan Mas Narto nggih.
Separuh riyen. Pak Heru juragane listrik dari Kalimantan. Bos Duduk sebelah mana? Kalimantan. Monggo Nggih. doksa mriki. Sekalian Pak Heru, Bos BNI. anu bos, oh bos BNI. Bos BNI. Wah, Nggih. elok luar biasa bos BNI. Bos BNI sing dereng enten iki bos BRI. Aja ngono ki Pak, marah nyeling-nyeling ya. Apa dong? Alah kan kurang 150 ya, Dik. Bos BNI mau minta lagu apa nanti? Oh, mau istirahat dulu nggih, monggo silakan sekecake. Janjane kowe nek galakanmu sanjang liyane atiku menika gubuk asmara cocok? Nggih. Cocok. Oh, Pak sinten? Pak Jumin. BNI. Oh, Pak BNI ada. Apa nek kok Pak BNI iki? Pak sinten Nggih, menika? Pak Jumin. Pak Jumin. Nggih, monggo. Telaske rumiyin medeline wis pokoke larase sak cekele ngono ae. Ya. Slendro belok barang. Nggih. Pak Jumin, monggo. Nggih, telasaken lagune pun rumiyin. Monggo. Bibar niki Monggo, ditelaske. Pak, dipun telasaken rumiyin lali janjine. Terakhir, Pak. Jan-jane kowe nayo gelagatmu sanjang liwani jangan kowe
pas takor ki ora dadi MC. Nah, germo. Napa po? Ayo, Dilak sisan bagian nglumpukke. Lek takor aja lali dikareti. Dilak sisan kok ndak ilang 100. Dilak. Ayo dikareti. Engko ndak kejadian kaya wingi. Sengane kancane kowe engko. Iki diaturke gluduk kasmara. Nggih. Gluduk kasmara. Putra Budaya. Dereng tutup niki Pak lagunipun dereng kelas. Jageten sajroning ati. Jageten tutur. Saya marati. Ayo, ayo. Aku kowe dadi karo. Ibu nyanyi ya? Nyanyi ya?
Matur suwun. Mbak Uni. Oh, Pak Heru. Oh nggih, Monggo, Pak bibar Heru. menika Pak Heru siap-siap nggih Pak. Ah nggih. Pun ditenggok kawet enjing. Lah nggih. Mbak Uni. Nggih. Matur Pak Yanto jing-jing campur sarine prai Pak. Jeng-jeng campur sarine prai niku Pak sak rombongan. Nggih. Oh. Ilang kan DP-ne. Dibatalke wae Pak. Apik kene Pak. Dalu Oh, kene alah. Ning ayo kene Pak. Ndemben taun 6 lho Pak. Ana rung tau tuwa, ngono tuwane rung kaya awake dhewe ya. Tatan jroning atiku tatan luntur saya merati Ayo. Ayo. Beda di karwa. Nggih, sakmenika giliranipun Pak Heru. Apunten, nek ngatene ngebleng. Oh, mboten napa-napa Pak, wong biasa jajar penyanyi nom-nom niki nggih ngeten iki. J napa malih Pak lagune Pak jenengan oh J Oh, ketua mau lapor. Lapor Pak Heru, Pak Ketua. Apa Pak? Lewong. Pak Heru. Walah, Pak, kula kalih bojo kula nggih mboten napa-napa lho, Pak. ora Lah piye? kowe karo bojomu ki ora apa-apa mergo bojomu ki wedi karo kowe mula ya ora apa-apa J Pak Heru mboten masalah niku anu nuwun sewu Maksudnya nyanyi, nggih. garwane Pak Heru ingkang pundi jujur mawon niku pundi Sing mana, Mbak? Oh, yang tadi nyanyi. kok kathahmu to Pak Heru Ayo, nggih abang bagus kok Dek kandhani pegawai BNI sisan. Nyuwun pangapunten Ibu ingkang angka setunggal. Mbok tuwa, kula nyuwun keijine kagem Pak Heru. Lajeng mbok ingkang angka kalih mbok nom. Nggih, kula nyuwunaken ijinipun Mas Heru. Ingkang angka 3 mbok le paling nom dhewe. Kula nggih nyuwun keijine. Lah sakniki nggih. Pun izin. Angsal lho Bu. Angsal. Angsal kula Oh. menika izin ampun Angsal lho, alasan Pak. mawon. Lagune napa Mas Heru? Monggo Pak Heru. Lagune napa? Monggo Mas Heru, monggo Mas. Yo Mas Heru sik. Mbot Mas, mengke niku pun ganti tamu. Nggih, Pak. Nggih. Mboten tamu mboten kenal, kula lek kenal mung Pak Heru kok. Mboten dijawab Pak, mangkat nggih napa. Oke, masuk mawon kula. Sesuk kula tak sowan mriki melih. Nggih Pak Heru. Mikrofon dipun astor riyen. Oke, jenengan sik. Wah. Alhamdulillah. Oke. Oh lah Pak Mas Heru Yanto, sing bayar. Mas Yanto, jenengan luar biasa loh Pak. Jenengan kerawan anu Piai Her. Bupati Garut Sapa? Aceng Fikri. Kok Aceng Wih, Fikri? kaya Pak Aceng Fikri tenan, yakin Aceng buatenge. Nggih, monggo Pak. Pak RT. Monggo Pak RT. Ora do alasan bojo lho. Sik enten bayar kok. Mengke sing bayar Pak Heru. Mboten napa-napa, enten pun niku tanggung jawabnya Pak Heru. Mboten paring dawuh mawon, lagune napa? Lagune napa? Ninggal katresnan. Oh, nggih. Yo, wis diaturke. Ninggal katresnan. Jenengan pun ketemu lagune napa sing dieling-eling? Oh, mengke. Oke. Oh, kalih Pak RT. Monggo Pak RT. Oh, bare Pak RT. Oh, nggih. Ninggal katresnan sih, Dok. Ninggal katresnan. Yo. Nggih. Aduh ketak go go say ho. Ajaran
ibune wonten Puspita Nala. Puspita Nala. Ugi wonten menapa setunggal kala wau tamu undangan mbok bilih namung setunggal ingkang saged dipun aturaken. Nggih. Puspita Nala mangke bibar menika. Nggih, yo Nduk, ayo ning rum. Sapa mau sing ngomong orang gila? Iya Mas. Mangsa kuwi penyanyi akhire. Penyanyi iki akhire tok hasil iki dikendangi ngono kuwi ya tetep ngene iki. Jenenge ki totalitas Mas. Oh, Aja meneng kuwi. Nggih. Lah wong diesel muni iki lho sida digoyangi nek ra nyunik ra enak. Ini ya Gur Mbah Putri tok lho liyane ora jane. Oh kuwi kendang tok ya dijogeti apa? Apa iki? Apa ya? Jajal. Oh, coba. Ayo jajal. Yo. Iya. Orang gila, orang gila, orang gila, orang gila. Bosa, hoyo hoyo. Yo, Mur, melingku aja meli-meli kaya yumu. Kok ngapa? Mesake boyokmu no. Kono ngateng sedhela wis sambat keju. Ora apa-apa iki nek bersunte aman. Sunte aman. Kon podo aku, Ndang. Ora. Dek iki tak wuruhi no. Ndang wis diajari. Ngono. Nek ayu iso ayu. Ayu iso. Mur iki tak wajar kaya kowe iki lho. Heeh. Berucul lho kaya Dik. Nek ayu iso ki. Ayo kendangi. Ora. Kendangi. Wis Ayo. iso. Ayo. Ayo yuk. Pak Karyo. Coba yuk. Ayo, yuk. Aku kayang mrene. Aku arep delok Pak Karyo yuk. Ayo yuk. Wah. Aku tak privat ning ngene buni. Wis ra iso. Do ra iso kabeh. Nggih. Kak. Kak wis. Mbah hormat ta. Nggih, niki wonten tamu ndotane tesih wonten. Puspita Iki urung tek ta iki? Urung tek ya. Aja lali